Di bertanya nih ini warung di melihat orang cerita. Jangan mancing kuwi pencilaan ae. Aku jahat Pak awakku nyower. Selingkuh kan nyower ya aku. Awakku orang aku. Ini dia mau cerita apa? Enggak ada nyerahin penting stok. Iki dari pagi ini pulau jadi mawon. Depan kita ada kubur, jaga tiga. Ya aku serang yang ini. Orang eblas. Ada tarik kurang. Antek. Saya tak ada kita ngopong tak tandek langsung. Kalau kelurahan Gebong pokoknya stopper. Ya aku nek rasane wangi ora yo gak iso jual kae. Jangan nanti kursi. Stopper ku kayak kuning Cek ngopi cek, lo mau ngopi lo. Datang ini kan ngumpul. Stop. Ngopi cek, ngopi cek. Ngopi. Wah kari tinggi kok. Kari tinggi. Oh, tukang mie kari yo. Mawi. Ya wedhus kek nowi nganu apa jenenge pur pitik. Selamat pagi tante. Nenek. Aku tukane anu, tukane dilasak kuwi ya. Nek kuwi dhuwur Pak Pur. Ada tahu ini. Masih kembali. plastik. Salah. Lupa bercerita. Cek. Bicara singkat. Itu ya ngomong menang itu. Iya, di sisi Mau pagi. Nyawa tak pagi. dapat dulu. Sama Udah sama ini sini aku. 20 menit aku. Nek karo anak bocah wis lho teh. Teh kok ngene karo preman iki jan. Nang modal kan dia ae. Bedino kuwi yang wis to. Ya iki. ora aku gak. Aduh nek ngono. Online. Karo macet. Online. Gagal jengke tak mungkin bijak ngono. Jane karo yo ngono. Boleh ngatur kok Jakane jeneng Pak Pur ya nek yo. Akeh pemangku kan mangku sing dukung kok tak piro. Aku
urip sama kopi jadi ngomong. Sore njaluk duwe 15.000 karo. Kata mereka gaji kok. Kontak lho sarke. tetap. Dan motor teko dek teko ki malah Roro ki kok gak. Kare udah kulo ki tolo. ada di karo gak bisa. Bolong. Ada seluruh. Wah, urkale. Cukup Urkale malang. wis. Arep mbok. Ketakuan bolong aku pancing. Apa wis Jadi keuangan pasir terus kayak Ayo, biasa ae kabeh tenang. SD. Arep rasa ditempin nang kono. Del del Pak. Ji. Karek ji. Gak lah. Nek go bagi Ya cek sih. Iki opo lho iki? Senar enak ya ditawan. PE ya nek. Aku apa aja senar. Oh. Tak karo gue mati. Nek PE nek mana senar enak. Ini lah bahasa ikannya gua kalau nyeruk gak kan wangi. dileren. Cuma wis sing madai aku sing nyorong ngono ya aku yo manut ae to. Malah gak tempul aku. Gak ada lontong nek iki. Iku dhewe gak gelem. Biasa dia kalau untuk beli lawan. Ini kon lenteng ipek iki. Aku bakal mati cek ulah di satu sadar. Yo akeh ki mengisuk ke to. Yo nang oleh sira buku. Lokasi itu. Engko mancing lho. Nang duduke ana pura. Ora. Wis endi. Gua ngari waktu Fikro gue ngari aku bro. Iku nek pikir alas ya. Oh, ada data. Ora wong sing sak apik kok lek moto. Ayo kenceng apa bur ngono entar bur ngono terus tengah. Ilmu dengan Iya, apik. Cuma iki longgar sungai. Dinas Luntung Larang. tapi aku kok ya, tapi yang dulu kok. Lu kok kopi yo. Gua ngono ta. Ayo. Apa ya waktu itu? Kaya do sing nongko sampai teko Iki yo ngene iki ganteng. Dandanan iki Mas. Kayak gebel. Ana yo kayak sika yo gebel. Enggak. Sarwan brondol. Duwe kamu ngomongin. Wis aku Wobol tapi ini dapat. Malah wis kowe iki sing ngene bos wong. Lagi sing sitoke, sing sise. Gua kena hopol, gua tenang. Aku malah sing gak ada di sini. Itu aku sapa, Bos? Wes aku. Wes. Tutuke lho gak sumber lanang. Ini lomong ya. Tak kuwatir apa saran iki. Sarapan ning bos jualan. Sehat selalu. Tapi si toke kok wedi kae sing putih jan ngeri. Ane perang aku dhewe nang iku. Wis ning warunge wong wis wong tua-tua bos iku. Gue lagi nang sasi wis. Tuke kemarin kayak sekitar sana sasian. Yo yo to sing kae.
Paling abange kayak ngirim perang setahun tahun teku lho Pak. Nih, kayak terus ngopi maklum. Guru dia itu paling motor keluar. Paling payu Pak. Nah itu terang. Ujune wis nuruni Pak. Nuruni kepala kita. Ya awake ngono kae. Lanang. Di hari ini saya Ini